iki yo pas sore-sore nding sekti ngono kae yo. Krane iki semprot dhewe yo. Mosok iya? Jere bocah-bocah sing kelas sekitar kono kabeh iki padha muni ngono lho. Alah, ayo kita mulai medeni. Iya, ayo kita mulai cari medeni. Suwi lho iki. Oh iya, lupa ngiling. Kowe coba komentasi ini. Jadi garap dari iki lho, Jo. Mulai. Nang ndi, Jo? Wis dhisik bocah emang. Ya. Sik. Yo, tapi ku kering, nek ono dhewe ta yo. Apa iki? Ah. Kudu delok rekamanku iki. Kamu ngopo lho? Iki. Nang dulu iki. Nang piye iki? Tenan nyapu lho aku ngapus iki. Ning sanding gudang cedhek kantin ngono lho. Alah, Jo, saiki pokoke kudu melu aku. Sampe nyapu lho. Yo ngecek iki ben kowe ngerti. Ayo to. Dicek ayo mulai. Alah, wis to melu aku ben kowe ngerti pro buktine iki lek tenanan. Ayo, wis to dicek mulai. Alah, wis to ayo ben kowe iki ngerti tenanan. Wis to ayo. Nono piye kowe iki? Paling ngapusi. Tenan nyapo ngapusi iki. Ya, paling videone sebelah iki ta ora. Ya Allah, ki lho delok ning kene tanggale jame lho sik enek saiki ya to. Iki wis expired lho, videone opo? Expired piye lho? Iki lho delok tanggale lho enek. Lho, saiki lho jame iki tanggale lho saiki. Iki videone expired to. Opo enek video expired kok panganan? Video expired to. Nah, sik.
Yo. Ora lho. Ora stop. Ben kowe iki ngerti tenan, lek iki ra ngapusi ora expired jere omah. Ayo. Iki nek diceritani mesti ra percaya. Ya iki aku tak percaya omonganmu. Yo kok. Yo